pria dan wanita saiki sama saja. Aku mung makili kabeh sing loro ati. Dung tak dung tak dung tak dung tak dung tak. Salah ra pena sing kari numpak. Jan ses yo man, ojo gelem salah mah. Olo tak sampirke becik sing tak ketoke. Abot dadi wong kudu bener, akeh salah kepak wong keminter. Menungso dong etor dadi juri, moloe kat sesuk iso mrei. Iki kono halaman. Ngene carane supaya dadi bener, ngeklaim awake dadi manusia super. Biyen pas